maca bismillahirrahmanirrahim. Mus dumugi wahyaning mangsa kala. Panggih Satmaja penganten sarimbit. Katika berkan saking Gusti ingkang hamur bing dumadi. Mugi risang temanten kekalih. Samanggih kersa tumuju ing sasana panggih. Tindake penganten kekalih kapit Sekar Puspita Adi. Kang sinebat Kalapataru Dewandaru Jayadaru. Limrah sinebat Kembar Mayang. Swaraning pratangga punya hangaring kadyasung puja lan puji mring penganten kekalih. Kang kaesti dadi kang sinedya dadya. Saya caket denira lumaksana. Wis praten unggihan kang tinuju. Tembung ing catur netra, catur ngarani ngempil tembung wilangan papat. Mripat sakala nuhaken daya pangaribawa ingkang hambabar karsa. Penganten sarimbit ingkang samangke sami bebalang gantal kang pinastan gondang kasih dalah gondang tutur. Pangajabing sedya mugi penganten sarimbit tansah tinuntun engreh kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan. Paripurna bebalang gantal sigra tumuli penganten sarimbit sami rucat canelo pariruna rucat canelo sigra penganten putri anjengku sarwi sembah kalbu mring penganten kageng. Paripurna sembah kalbu sigra penganten kakung kersa amidaan tiga ingkang samangke antiga pinidak ing pada pinidak ing pada antika pecah saknalika mabyor pecing wiji dadi gumelaring alam padang. Giya penganten putri sigra amiji samparanipun ingkang raka paminangka hanggi cali saliring sukerta mugi lulus mulya tan manggih raharja. Kambang kumambang Sekar Triwarna ing salebeting bokor kencana. Nggih Sekar Mawar Sekar Melati miwah Sekar Kantil. Yekti menika lamun winananging tembung manis lumantar kedaling lati. Dadya pambukaning karya Tama Kang Agung kumantil-kantil ing pandoming netra. Tumanembing tungging nala. Paripurna amiji ambenipun ingkang raka. Penganten putri kakanthi jumeneng dening penganten kagung. Menika kang winastan adat junjung derajat. Paripurna adat junjung derajat sigra pangrengga busana nggih pangedi busana ngasta kendhi pratala mewah iker uter utawi panjang ilang. Uter dumadi saking janur ingkang dipun enam-enam wujudipun kados bokor. Cacahe sekawan isine jajan pasar dalah cok bakal. Werdi kang sinandi penganten sampun kineker talining akrambi. Pramila saged hameper mring hawa nafsu amarah alu amah supyah dalah mutmainnah. Ugi kendhi pratala ingkang sampun kaisi denggih
toya wening kang mijil saking pitung sumber. Mriku mengko sasmita nggih mengko werdi. Menika pitulungan saking Gusti ingkang hamur bing dumati. Mugi risang temanten kalih pikantuk kaberkan saking Gusti ingkang hamur bing jagat. Ugi pinilih perangan 3 kaubengaken ambal kaping 3 minangka piweling sangkan paraning dumadi purwa madya ngantos lajeng sami papan pangandikan Pakne. Ya Bune, danturi nimbang putramu sakloron saja abot dina Pakne. Saka pangrasaku bubute kok timbang to Bune. Iya ya Pakne. Moga-moga bobot kang wis timbang iki bisa tumusing ati kang ateges sami bobot katresnane panganten sakloron wiwit bumi loko nganti tepenganing drahan. Iya ya Bune. Aku tansah jempunti sarta murih-murih bisa handayani. Parimuna bobot timbang sigra tumuli wonten adicara kacar kucur dadi sedulur. Muga-muga makaryane lancar, rezekine mancur. Kacar kucur paring pasemon bilih penganten kakung paring guna kaya dhateng penganten putri ingkang kadadosan saking tilam lampus ingkang sunilan suket kalonjana. Isinipun beras kawak, kacang kawak, dele kawak, ketan kawak kacampur arta rejanjring. Kasuntaing panggonipun penganten putri ingkang linambaran sindur bangun tolak ingkang samangke sedaya kabundel. Boten wonten setunggal nyawijing kang kacecer sedaya samangke katitipaken dumateng Rama dalasanipun. Ngestokaken dawuh Rama. Paripun ngabiyantara sowan pepadaning Rama lan Ibu penganten putri laju penganten sarimbit. Kersa ngabiyantara sowan pepadaning Rama dalasanipun penganten kakung. Tansah repepeh anggenya lumaksana. Rama Ibu, kula ingkang lumarep sowan manten ngarsa panjenengan duh paduka Rama. Yen dipalilah dipangestu saking panjenengan nggih Rama Ibu. Iya ya Kir. Tak pangestu ngikun musuh kepadaning Rama lan Ibu nggih. Muga-muga nggenmu omah-omah tansah pikantuk kaberkan saking Gusti ingkang hamur bing dumadi yen ngestokaken dawuh Rama. Kula ingkang putra hanamung ngaturken matur sembah dhuwit amargi dereng
Hening mangga